Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Bandung. Nah, Bandung saya iki wis ning desa rek, ning desa. Bandung karo pangerane, Pak Bambang. Pangeranku dibuka kan. Karo cintae Bandung iki nang desa. Bandung saya iki ning Jogja. Alhamdulillah rabbil alamin. Aku mau wis teko pantai barang Bayu, seneng era bener. Nah, iki rek. Ceritane iki biyen wak dhewe tau manggon kene. Iki biyen Bandung pernah bertinggal di sini dan Mbak Vela dulu lahirnya ya di sini. Di tempat ini. Kayak gini. Nah, sekarang ini rumahnya Bandung sudah roboh dan sudah enggak ada lagi bekas rumahnya. Sekarang jadi hutan. Nah, hutan. Tinggal sumurnya ini ada. Nah, tinggal sumurnya. Iki ya ceritanya Bandung iki neng kene iki rek ndelok-ndelok lemahe. Mbah, ibuke Pak Bambang. Nah, iki ceritane iki jarene iki arep didum. Mbah piye ya Mas yo? Ora paham mek kursi klumpukne dulure ning kene. Mbah arep dikandani sing piye? Aku sik urung paham. Iki sik urung ketemu wong. Pokoke awake dhewe sik ndelok-ndelok ambek dolan sampean-sampean niku. Isik padha kerja saiki. Nah, iki Bandung tak ndelok-ndelok. Ambil flashback masa lalu lah ya, pas tinggal di masa lalu lah, nek aku ora paham bae pokoke mengenang masa lalu ngono ya lho. Sak durunge Bandung lemu koyo ngene rek, biyen sik cuwilik sik koyo wit. Iki lho klopo lencir ngono. Saiki wis koyo wit apa iki? Ula apa? Ono ula iki dhuwur kene. Dhuwur wit klopo pinggir sing janjangan pinggir kene kae nang dhuwur kloget-kloget kene cilik tapi. Warna apa? Mbok ijo mbok apa nang dhuwur kono kae lho, nang dhuwur sing ndi lho? Sing iki lho, sing iki lho. Pokoke sing siji loro telu iki lho. Papat siro lupa. Warna ijo. Ora ketok, pokoke ketok kluget-kluget. Biasane ulo iki apa jenenge? Apa kuwi? Cilik kok. Tutuk iki lho apa ulo bajing? Oh, iya antaran iki. Ya lah kae. Nang kene iki godhong sore ya Allah. Ku ana lek 6 durung kenal kan lek 6. Saiki tak kenalno kae dulurku kae dulurku karo Kang Men kae. Biyen ki aku urip ning kene iki karo ki. Lho karo dulurku iki. Iya ki biasane Bam iki rek. Nah, sing biyen Bam tau cerita kelatak iku ngene iki rek. Ono mlindo teblok-teblokan ngene iki lho. Eh, tenan kae. Ora. Wis ono nomo kok pokoke golek sok. Nah, koyo ngene iki rek, koyo ngene iki mlinjo sing ono kulite. Nah, nek jenenge mlinjone wis ceblok iki jenenge klatak ngene iki rek. Biyen cilikane bangi golek ngene iki. Didol. Didol. Didol ning iki. Nah, saiki aduh, Bandung kepengin balik mulai. Dongakno ya lur ya, dongakno dulurku kabeh, dulur subscriberku kabeh sing padha sayang karo Bandung ya. Dongakno muga-muga Bandung iso balik nang rene meneh. Amin, amin. Muga-muga karo sedulurku wedok iki meneh ngono lur ya Allah. Heeh. Salah. Mbok nang kene sesuwulan apa? Lah sesuwulan ki terus Pak Bambang ora kerja apa piye? Kongkon ning kene sebulan iki terus kepiye ngono lho. Lah ya paling tidak ya seminggu ngono lho. Lah yo seneng tenan. Ora seminggu yang lalu. Kene iki sik akeh jamur-jamur ngene iki Mbak Nung iki jamur opo ayo iki? Jamur ora kan dibangan ayo. Mau nak ndukur kene ana ulone Mas. Ndur klopo. Paling ulo bajing paling. Biasa. Nggih, iki Bandung iki gawene golek kayu ngene iki. Nggo urup-urup iki jenenge blarak. Iki blarak ngene iki, biasane ben tak gogo tak klek-kleki, tak taleni, tak nggo masak. Wah, enak pol pokoke biyen iku uripe koyo harvest man ya. Iya, tenanan lho. Mangane ya nandur-nandur. Oh, lah iki sumure sih ya. Ya ono. Bu, wedi aku lek ono ulere lur. Ora iki ketokane iki ora ono ulere. Sumure. Paling ya pancane ulur sing opo. Melinjune lagi tenan lho Mas. Iya. Njupuki lho. Oke. Oh, tenan tuh. Oke, pol. Melinjune ngentek rogor kabeh kok. Klatake lho. Heeh. Ora kanggo. Ya Allah. Iki klatak tok rek nisor iku. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Mas iki meneh nek sing nggo nek digunakne iki dikuras. Dikuras ya. Iki sumur ngantek terbengkalai lur. Biyen iki sumur paling apik iki, paling bening. Pokoke oh berarti temene dijerone meneh apa Mas ngene iki? Dikuras tok. Dikuras tok ya? Hmm.
yo seneng lho. Terus kok biyen iso agung yo. Biyen iki terus aku iso sampe dhuwur lho, Mas. Saiki mungkin ketigo iki bek yo. Iya, ketigo. Heeh, Mas. Biyen iki nang kene, biyen iki nang kene iki kamar mandi lho, biyen lho. Bulan 10 ya? Iya. Bulan 10 iku ketigo. Biyen nang kene iki kamar mandi lho. Biyen, ya Allah, seneng tenan. Dongakno lho yo. Banung dongakno iki lho. Iki wis ana pencerahan yo, Mas Bam yo. Ana pencerahan yo, Mas yo. Iki ceritanya Banung diceluk kongkong ini dikelumpuk nih, arep dibagi tapi Banung si urung roh ini, si urung roh dilunturungi pokoknya cara ngono idam-idaman ini wis enek lah Banung kepengen mulai rene ya Mas ya? Jadi ini Banung insya Allah aku nek wis clear kabeh, nek wis rundingannya wis nek wis dirunding, wis rundingannya mateng kabeh, aku Banung karek ngerungokno pokoknya kentongan tueng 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 Banung kali seneng kono duduk Banung saya melihatnya Banung ramai lan duwe kene iki lho wae Cak Bambang ya Cak ya. Oh iya. Penting kan digawe. Sing penting dinggoni. Enake rodok rono. Iya ya Mas yo. Iya. Ini lho Mas isih koyo ngono Mas lan talur. Ndukure koyo isih hutan ngono kae lho nduk. Senengane Banung iki rek masih asri pol. Iya. Isih asri, nggone isih asri rek iki. Lah iki biyen bayine Mbak Vela, Mbak Fitri, Mbak Vela biyen ning kene iki lahir nduk kene. Dadi Mbak Vela biyen kelahiran kene. Biyen Banung iki gawene biyen si anak serigala yo. Sing anak serigala biyen. Apa lairane Vela? Arus kan. Berarti iki meneh iki tetean biyen iki Mas Yoki ya Mas Yoki. Iki lha sing dinggo tetean. Mas yo, kene iki ya Mas yo. Siap wis terpendam. Ya Allah, dulurku subscriberku kabeh, ya Allah, dulur tercintaku, dulur tabokku, dulur anti skipku, ya Allah, dongakno kabeh ya lur ya Banung. Muga-muga Banung kelakon urip ning desa. Ya amin, ya Allah. Ya Allah, tenan Banung njaluk tolong dongane. Banung ora njaluk apa-apa. Banung ya kudu semangat. Donga tok dan semangat tono Banung iki no, tidak patah semangat. Lur, pokoke yes, Banung. Tabok subscriber aja lali iku sing gare Banung semangat terutama doa-doane setiap langkah Banung selalu ada doa para subscriber tercintaku I love you too full pokoke yo wis ala Banung ini seneng tenan pokoke padahal Banung ini gering wek saiki semangat pokoke wis alhamdulillah dudu gak ada subscriber kabeh ya Allah syukur alhamdulillah ya Allah panjene dulur akeh iku ngene panjene rek. Dongane mujarab tajir, tajir ta Mas, manjur. Ya Allah, Banung insya Allah akan kembali ke sini. Biyen cilikane dipam biyen awak dhewe nanduri klopo ya, sampe mendhuwur ono iki Pak Bambang nanduri. Iki salah satunya kelapanya. Pohon kelapa yang masih kecil ini mungkin salah satunya tanamannya awak dhewe ya Mas paling yo. Awak dhewe terus 20 tahun ya Mas orang ngene ya. 20 tahun. Sekitar 20 tahun lur. Tidak menginjakkan kaki di sini. Ya Allah, pokoknya delokne ta Mas dhuwur kae kae sampe koyo ngono isian. Nah, tadi ku iki ku koyo bukit apa gunung iki termasuk ya? Bukit. Bukit Gupit utawa sering disebut Gunung Gupit ya. Gunung Gupit. Tuh ta. Oh, Gunung Wongso. Ini tuh Gunung Wongso. Di lereng gunung, rek. Oh. Ya Allah, gimana? Dulur si anak pring-pring, anak. Ayo mlaku rene. Sumure wis ana, Lur. Sumure wis ana. Sumure sono, karek iki lho, karek iki meneh Banung iki oleh sing pinggir. Ngomong sing banter gak ketok, gak tunggu. Banung iki meneh oleh iki sing pinggir endi urung-urung, soal ceritane iki dulur sing enom dhewe ku pinggir kono, terus sing kene iki nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5 kono. Iki kan dulur 5 ya Mas ya. Dibagi dulur 5 lur, ceritane ku ngono. Mbung kok oleh sapiro, Banung iki berharap banget kok lek Cak Bambang wis oleh cara ngono wis diserai iki lumbang bagiane ibumu ngono ki wis langsung tak deki gubuk-gubuk ritik pokoknya aku kudu balik rene daripada ning Surabaya ngontrak lur duit opah ora melu di omah nang kene iki ndek duit sithik-sithik ditablokne iki pring akeh ki nggo ditancepno dadi apa apa cagak engko dadi kayak genteng papat ibaratnya kayak semanggi ngono ki lho lur kenek dinggo
berteduh nuk ni sore lur. Ya Allah, wis iki lho. Barokah sing gawe urip ya Allah, barokah dulur subscriberku kabeh. Donga dinongo setiap hariku ono faedahe. Banung selalu dapat pencerahan, selalu dapat hadiah, selalu dapat doa dan lain sebagainya. Pokoknya Banung selalu berucap syukur kepada Allah sallallahu alaihi wasallam dan tak lupa juga para subscriber tercinta Banung ya Allah. Wis ya lur ya cukup sak meneh sambung maneh engkok sore maneh engkok tak review non di mana engkok sore ya engkok gurung ketemu dulur-dulurku kabeh sian. Cuma lagi tas teko Banung ya. Ya wis assalamualaikum. Dadah. Oh iki lho ono nganune. Ono apa Mas? Tanduran alami. Oh ala iyo.